Lagon gubuk asmoro digarap coro jaranan ya jaranan samboyo ya samboyo mumpung sing ngendang cah kediri ya ya ngajak no kemiki ya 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 Putra Mandiri Margo Asri monitor bos ye di rombongan Nogang 2 di monitor oke matur nuwun.
Wayang Moro. Yo. Samboyo, samboyo. Ya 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 ya. Ya. Ya pas. Wasis tenan. Iya. Ya pancen ciri khasé ngono kuwi nek cara jaranan Samboyo Kediren ngono ngono kuwi. Iya, modele ngono. Modele ya pancen ngono ciri khas dhewe-dhewe nek sragenan ki ya kaya biasane kulino ngrungokke nek ngene iki cara jaranan. Lah iki genti garap cara Bojonegoro. Nah iki. Es. Tak kompliti pokoknya tak teratani nggo Bojonegoro sesedeman rasa bawa nih kesukwen gak ngantuk rak ora bawa rasa bawa ya langsung di anu nek Bojonegoro selfie Bojonegoro cedak Tuban ya pokoknya langsung cek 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 ngerti tibar ngono ya iki uga dimonitor karo panjane pepundenmu Pak Sarwanto, Profesor Sarwanto monitor sokon dalem ya sugeng midang ngetaken ya Ketua Upadi Surakarta ya matur nuwun kenanggo tagak lek ya yo coba sesideman langsung digarap cara Bojonegoro yo nih orang gue cocok kok. Ngono kuwi ta. Sampai
nyepono lewat kincange alesmu oh cekak cekak Aduh barang bocah ngono kuwi ta mangka kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katungguhan rimpo elo jiwa ragaku kang kurang halo, halo.
Ya elah. Matur nuwun. Ya wah, jebule kuwi ya iso pekok nduk. Ayo. Ciri khasnya yang ngono kuwi nek tayub cara Bojonegoro ngono kuwi dadi nyindane iki nyuwarane kaya iya ge ora ge iya ge ora. Ayo.